Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina la'allakum tattaqun. Boten waleh-waleh monggo sareng-sareng napa nggih poso niki ditelateni napa sing saged wedalipun poso niki dipun isi napa maos Al-Qur'an napa kemawon yang sae napa ingkang biasaan kula ingkang boten sae monggo disitu nggih. Ini nggih imbauan kula piyambak niku khususipun umume kanggen panjenengan sedaya. Karena napa ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh utawa sing wong akeh amanu sing padha iman sapa alladzina sing padha iman. Nek boten iman boten diwajibne. Kutiba diwajibkan niku. Niku mabni majhul menurut kandung kita. Sing santri niku ngertos. Waalaikumsalam alaikum yang atas sira kabeh apa siamu poso. Dadi wong sing padha iman kabeh diwajibke apa poso. Kama kutiba kaya dioleh diwajibake. Kaya oleh diwajibake ala ladina ing atase wong akeh ning qablikum saking sadurunge sira kabeh la'alakum supaya panjenengan sedaya niku dadi wong sing takwa. Nggih najan takwa napa KTP niku sareng-sareng napa nggih. Sing biasane napa sing kirang sae disudani. Pokoknya iso 50-50, 50-50 ngoten lho. Boten teman-teman sami mawon niku jenenge sami mawon. Boten bener boten sami mawon tiyang niku ganteng-gantune. Sing penting niate poso niate yang sae mawon. Ikhlas wis apa sing biasane kula panjenengan biasa sing marai batal poso utawa sing ngirangi apa bahalane poso. Isara kan niku. Kula miten nggih sampun ngertos. Mungkin namung niku mawon kang kula aturaken ingkang penting monggo poso kula panjenengan niki dipun ati-ati dipun isi nek saged dipun isi kanthi kang sae. Mugi-mugi poso kula panjenengan tansah dipun terima Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Maka ini masalah aturaken Allahumma billahi wa bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.